Ken Arok lan pitu katurunan. Suatu dino ono maling budal nang kuburan. Lalu ono baik baik dicupuk ambek malinge. Berpirang-pirang tahun baik Ken Arok jadi maling handal. Nanging Ken Arok pengen rebut tatah tunggul ametung nganggo sapu ajaib. Mbah, kulo nyuwun sapu sakti, mbah. Kulo pingin mata ini tebel amat. Gile sik, tak cukup aneh. Tapi hati-hati li, iku sapu iso mata ini tujuh turunan. Korotok. Sakwise pembunuhan Tunggul Ametung, pembunuhan katurunan dimulai. Pak! Oh, boleh! Pak! Pak! Nyawa sewu! Hari sing ngapik yo Le. Yo. Akhire pembunuhan keturunan Ken Arok wis mari. Nanging sing kepitu ora kenek. Sing kepitu kenek tombak. Ayo. Tiga, dua, satu, pak, ya, bu.